Ya kalau cerita kiai yang paling saya kenang tuh begini, ini rumah tenang. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoi pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Waget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nak mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku, nak ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Terus jare cah iku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak iso. Ini makanya kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, mlebu swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki, ngene paham ya. Maksude ku ora ngono. Ngamal itu bukti ikrar. Misalnya kita sujud sholat, itu bukti ikrar nak Allah itu pengira. Paham ya? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah, karena ikrar itu kebutuhan. Ikrar itu kebutuhan. Saya tak bedai. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka ini. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak kok ingin mus 2 tambah 1 2 nak jawab 4 mus tetep rata ke ipopo. Terus Mustafa berhubung kapitalis tak jawab 5 timbang rantuk apa-apa. Lha iku stres orang. Enggak jawab stres orang. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah genate duka, masyhur ning hadis qudsi. Illam akun akhluku laulam akhluk kula apal hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang ya cara manusa nu ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun laulam akhluk, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus sida nyembah aku? Mergo roh takwane wong nyembah pangerane mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ora sida nyembah aku. Mboten situ Gusti, lha gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Area. Jadi misalnya kita bedai Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cum, misalnya aku ra gawe swarga terus kira nyembah aku." Kok jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tek minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dingkon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi buat khuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin nganggep aku sekiai ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, ini Jakarta iki TKT iki. Opahe piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari kalah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli
fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel ya Allah ya Allah muga do waras. Lane latih ikhlas ku dilatih. Kan kula sampai nglatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku gak nyaman. Aku mau ngaji orang ketemu Gus Bak gak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa Sumpah, kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Kok syukurane nang swarga rahataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih kan. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare Salman, "Cung kok cung syukurane nek ning swarga." In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Oh aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Kok syukuran cung kowe tak undang. Ya enak gratis urus swarga. Tapi aku direncana kok syukuran ning swarga. Tak undang kok, yakin tak undang. Tapi nak arah ketemu awas. Arah ketemu di mana kamu? Apa rasa syukuran mari ketoron asik ra ketemu. Mereka kapan-kapan syukuran. Rogan susul, mana khatam jalan nyembelih sapi jadi Rogan. Ini kan. Tapi dia sing kon masak. Kon masak wong radian kabeh terus dikakno denen. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dadi iku hak napa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu ojo kok mendingan 1 tambah 1. Jangan kayak inopo. Nara poka ipopo tak jam 15. Misalnya pangeran ngono, "Jong kowe nyembah aku ya, aku pangeran." Lah kayak inopo Gusti? Ya ora tak kayak ipopo, ora usah Gusti. Aduh nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi, ojo geman milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut, nak wong wis baya imaman la yubayihu illa lidun. Ya, mbiat imam ya faktore mate. Iku sok ben barokatul ardi dicabut. Lah saiki wis ngono. Mane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul ardi milih RT, milih ketua opo wae duit. Saiki karek milih ulama sing rung duit, mulane rasa diterusno, paham. Ya mergo iki ana kompetisi fair nang ulama. Ger macane kita bener, rangne enak cek payu. Coba nak kompetisine duit bisa nis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sampean barokatul ardi ku nah saiki ora somben nabi ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, Pak. Ya saiki ku keadaane wis ngono kok cek waca somben mang ra saiki. Somben diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki wis apa dhisik-dhisik. Wis suwi apa. Wis suwi saya. Bocah ora waran. Ane Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufiko. Niki di maca dungane Kanjeng Nabi. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yukifa. Yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah apa. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale wong. Wala yansura lan orang gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Ifal mongko donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fidu burikuli salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa te hadat doa iku ngene. Allahumma do'wani nate kula sukano. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau padha sing nate riyen kula ulangno jenengan. Allahumma do'wa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten innane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepurane jenengan iku arjalu wa arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmati Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan
kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satan rahmate panjenengan awsaul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam akun namun ora ana sapa ingsun iku ahlan iku layak an ablugha ing yen to nyampe ingsun. Ingsun nyampe rahmataka ing rahmate panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, fa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak antabluwa yang tumeka apa rahmat ni ingsun. Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Iku nyata iki kula ngrasakno. Ane kula suwun wis sing seneng kula ndonga ya sering-sering banget. Imane dijogo. Ndonga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita entuk rahmati Allah zaman urung ndonga. Entuk amane Allah ya zaman sedurunge donga. Untuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minau. Saiki sampean tak bedhei, rungokno tenan. Kayak kula mulai cilik kan urip. Umume cah cilik kan ya dolanan nek keran, kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham nggih napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal pangeran, yo ora ndonga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot, kudu duwe dhuwit, duwe bojo nriman, kudu duwe tangga sing apian, cek kakean cangkeme. Wong zaman rung roh apa ya wis iso. Nak ngono seneng iku peparinge. Paham nggih? Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun pertama entuk rezeki iku mergo dibokeng regane 1 juta. Hari kedua dibokengnya regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan kondi. Lah kenane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang tuh goblok. Mulane kowe jogeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin mboten kan ngono iku wae. Zaman urung dagang ya tahu seneng. Zaman rong PNS ya tahu seneng. Zaman rong dadi mubalek ya tahu. Lu bareng wis dadi mubalek larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Lha iku apa-apaan nan rahmate Allah zaman kita orang jaluk ya wis dikai. Mulane kula nu mboten kula nyuwun sewu ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak itu tidak lebih senang. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng. Aku zaman ngontrak melarat tuh ya seneng. Mergo aku sampai pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ora ono sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Udah brutu gaji mbok paham ora ya ora. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kader, santri saran tapi kanca kula. Gus jenengan mbek kula ganjarane kata kula kok iso. Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek, sampeyan ra mlebu hadis wis entuk. Wah sembrono juga. Lah kok bantah ra iso nyenteke sapa sing golek ilmu digampangno mlebu swarga. Iku sing golek lho ora sing entuk. Wah. Sembrono iki. Ya ora tok kalih wong riyen zaman kula teng sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai. Barang dadi kiai, wah kula pancet ya Gus kalah jenengan cangkem wae. Dene ora tok kurang ajar dadi kiai kurang ajar. Nah, dene ora pati seneng mulang. Nanti diomongi masyarakat. Pak Yai jenengan kok ora seneng mulang, ilmune akeh ora mulang. Terus piye ki nyalahno aku? Nggih nyalahno jenengan. Aku wis tau golek ilmu. Dadi dosaku wis ilang, mergo wis golek ilmu. Aku wis ora golek ilmu nyalahno kiai. Wadi aku kuat jane, Pak. Ngan saiki pawancet sowan teh. Seragaru-garu. Kula nate itu. Dadi dene alasane ngono. Dene nyen jarak. Aku pancen ra kepengin untuk ilmu. Mergo nak engko kecekel iku jenenge gak golek. Dadi nyen jarak dene ora entuk ilmu jare jarak ben. Lah pokoke madhep ngono. Dadi golek terus ora weruh apa? Kecekel ben mlebu hadis sapa sing golek ilmu. Kan ora ono hadis sing nyekel. Lah kiai kan wis nyekel kan wis iso. Yo hadisku ra iku le dol lah. Hadisku malah ulama warasatul anbiya. Lho piye Gus kok adu adil? Lah kowe ngadu. Kalau baleni malih. Jangan sampai kita ini menjadi kafir. Kafir lughat tentu bukan kafir tidak mukmin, enggak kafir apa? Lughat. Kafir lughat itu kala in sakartum la zidanakum wala in kafartum. Coba misalnya gini. Misalnya saya orang kaya karena pedagang. Kemudian setelah kaya saya bilang gini,
Wah, saiki seneng duitku akeh, karyawanku akeh. Dia berarti menafikan puluhan tahun yang dekne seneng mau terima diutangi wong 10.000. Yang dekne seneng perkara dikei harapan konco. Yang dekne seneng terima untuk kontrakan murah. Kita ini puluhan tahun punya kisah seneng dengan hal-hal yang kecil. Karena Allah punya kemampuan seperti itu. Bareng mapan kok mudine seneng perkara mapan itu kan kurang ajar tenan. Dia menafikan nikmati Allah 20 tahun yang lalu. Coba zaman ke SMA. Mungkin digratisi uang numpak sepeda motor gak ditobal wis ana ora karuan. Mergo selisih duit 2.000. Ki latihan dadi kiai, bojo ngamuk terus. Salami template tangga 20.000 seneng ora karuan. Bareng dadi mubalek kena narip. Mergo kebutuhan tinggi. Wah, aku tetep engkar nganti mati tak lawan, nganti ngarepe pangeran tak lawan. Kelakuan kok ngono. Oh tak lawan. Kowe aja sing lawan gak imbang, aku sing lawan. Ana kelakuan. Loh saya sampai sekarang ini saya ada sombong. Saya sampai sekarang itu biasa. Anak saya mulai yang barep, yang kedua, yang ketiga. Itu biasa sampai sekarang butuh sesuatu yang di atas 200.000. Sampai sekarang mesti bilang, "Pak, kalau setelah saya Bapak kalau setelah dari Jogja saya belikan ini." Sampai anak saya yang paling kecil begitu. Karena nggak pernah keluarga saya mendewa-dewakan materi. Jadi biasa keinginan tertunda itu ya. Padahal tanpa saya kerja pun saya mampu. Tapi memang tak tradisikan seperti itu. Aku roh anak-anakku cilik dolanan nekeran, udan dudusan semeneng aku nangis. Mergo Allah di sifat sing abadi wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi kowe iso guyu lan maringi kowe iso. Cah cilik-cilik dolanan udan-udanan semeneng. Puluhan tahun mereka senang hal-hal yang kecil dan Allah mampu memanes anak yang melarat-melarat ya seneng dolanan. Lali nak wong tuane. Bocah ABG wengke ra karuan lali nak wong tuane dadi TKW. Coba saking pintere pengiran memenet senenge kawulane. Bareng tua-tua lali syaratnya seneng mubalek kondang. Syaratnya seneng PNS untuk sertifikasi. Syaratnya seneng dadi wali sing suwanane akeh. Ku apa-apaan. Seneng ora usah syarat, pokoknya anggere pengiran ngrasakno rahmat iku seneng wa annahu wa athaka wa abga. Lan kula mboten nate wah kampungan banget. Kuwi nang swarga tak protes wong, yakin. Lan aku direncana kenal malaikat-malaikat, mesti tak kon nyortir sing mentale ngono. Kampungan banget coba ya tadi. Ana wong nyuwun sewu lho, misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng roh rasane iso mangan mergo dhuwit kok hasil lonte terus muni. Nah aku rada di lonte mangan opo. Boleh 20 tahun yang lalu sebelum jadi lonte apa dia ada makan? Paham ya? Apa dia ada senang? Copet juga begitu, maling juga gitu. Sebelum dia jadi copet apa tidak pernah punya uang, apa tidak pernah senang? Kan sebenarnya pernah senang. Di dunia soleh juga gitu. Di dunia soleh sudah saya puji. Sebelum jadi mubalek apa tidak pernah senang? Sebelum jadi ustadz apa tidak pernah senang? Sebelum jadi hafid apa tidak pernah? Kayak aku sebelumnya kenal sampean kabeh apa ora seneng zaman ngono yo mlarat yo seneng ae. Urip mbek pangeran damai ora ono sing ganggu. Yo seneng ae. Saiki yo seneng mergo kecanan yo seneng ae lah wis seneng. Nggo rame-rame napa. Lah yo latih urip iku fathuli fi ibadi. Lah mulane kowe sampean mati yo ngono. Gusti, ketika saya hidup, iya gak tahu caranya kenapa saya hidup. Kowe saiki roh, kenapa kamu hidup? Kamu ndak ikut noto paru-paru, ndak ikut noto jantung, ndak ikut noto oksigen. Tahu-tahu hidup. Berarti hakikat kita hidup tuh tahu caranya ndak? Ndak tahu, tahu-tahu hidup. Lah kalau begitu kenapa kamu mati takut? Aku nek seneng lemah, terus carane urip piye? Zaman kowe urip lah ora roh carane. Berarti ya ngene Gusti mati nggih pun. Zaman urip kalau ora roh carane urip, mengke mati ya ora roh meneh. Cuma kula tetep roh nek ana ka ala kulli syai'in qadir. Iku kawula tenan, iku fathuli fi ibadi wa dkhuli jannah. Saiki ora logika. Menurut logika mbahmu. Ya tobat yo. Ya tobat yo. Nggih, nggih wis pokoke ngono. Tapi wis keren muni jawab nggih wis keren. Ya, semoga jika amal saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Ya aku mau. Misalnya kepengen seneng nak cara pikirane wong ngenteni di dhuwit, ngenteni dadi pegawai negeri, dadi kiai top, dadi mubalek kondang, ora usah ngono. Nak kowe kepengen seneng, Allah duwe carane nyenengno kita tanpa itu semua. Mergo Allah di sifat apa wa annahu wa adhaka wa abka.